Mesti bapak pancen disengkake mati ini karo para Pandhawa. Niki kula ora trimo. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketawa wis sengaja, Tru. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Darasdewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Timasada karo Prabu Kresna. Ana? Injo. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tialot. Apa? Tialot. Toilet, toilet. Tialot, tialot ora. Ngarani kleru iki ora. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trimo. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate aja gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tru, tanganmu ngene, Tru. Ya, ya. Tanggo mik. Oh, ya. Ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula Kang Sowe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ning Karang Kajempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Loh, werku dora ngopo? Widak sikilku. Yo Arjuna kula nten maring adawu. Si Adi tarpe penemu apa? Koko Prabu menawi telu menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndarawati. Monggo kula aturi maringaken. Babakan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ing langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa. Ingkang sampun dipun utus dening para Jawata. Kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika Koko Prabu. Kadangku panengah ya becik apa kang siraturake kelawan pun Kakang Koko Prabu kasinggihan mekaten nakula mboten badhe gadah atur ingkang kathah namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh dayanipun Kakang Mas Yodipati Kakang Mas Panengah kula nderek kemawon Koko Prabu sadiwa kula nun maring adawu si Hadi ingkang adat sabeni darbi atur ingkang langkung mrayoga mara dagi matur marang pun Kakang dipun parangaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdha kura rek kagiri-giri. Runang guna magawya gelar ira wang-wang. Namen pasang Kalimantan Bil tina benengi lo duni dumawain tawang tuang gandeng sampun wonten palilah saking Maduka Kanjeng Koko Prabu kelilan ana ingkang rayi pun wragil munjuk atrasa Maduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya kadangku sadewa si Adi darbe atur menapa kula mampunten sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana menawi pemanggihipun ingkang rayi ragil menika radi benten kan pemanggihipun kadangku lo Kakang Mas Panenggak tuwin Kakang Mas Panengah. Kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu penemu ning si Adi kepiye Dimas mara diagi aturna marang pun Kakang kula nuwun sewu ingkang sepisan ngingi babakan pusaka pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada Koko Prabu kedah enget. Koko Prabu kedah emot bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada menika mboten kok panggesanganipun para Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyop dhateng pangawasipun pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada tanwande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang gudel bingung gesangipun
satemah nandang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika nelampaning kangge gegirising untuk manduk wonten negari Ngamarta. Milaka Prabu, menawi paduka badhe maringaken pustaka jamus miyang jimat kemo sedo menika dhateng sinten kemawon menika kedadipun taliti ing langkung hormati. Dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula nun maring adawuh. Nanging kengampil pustaka jamus miyang jimat kelima sada kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welak ing jagat ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa paduka badhe ngiklasaken. Negari Ndarawati reja mulya ayem tentrem nanging paduka kecaran pustaka jamus miyang jimat lima sada wekasan yang sarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun mapunten lho. Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha. Nanging kula nuwun sewu. Sanipun sak menika ngaten kemawon. Negari Ndarawati dipun taliti langkung permati lang rumiyin. Dipun titip priksa. Menawi saestu negari Ndarawati menika taman pegebluk monggo, anggenipun paduka badhe marengaken pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nanging paduka negaken kataing para kawula negari Ngamarta, angka sepisan, angka kalih. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta? Tuwin dados pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Menawi paduka ngiklasaken pejahipun para kawula. Nanging paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndarawati. Kula nyuwun pamunten. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pranatan namis bacining negara menika wonten pundhake Nalendra. Dados menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nuwun sewu. Tegesipun paduka menika sampun negaken dhateng kawula sak negari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten sak trepipun paduka menika ndhawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka jamus lima sada dhateng Koko Prabu Ndarawati. Sedewa, wonten dawuh. Gusito, pitungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndarawati sawana ning Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndarawati. Merga kanan Ndarawati ke taman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nirepa to majati ento timbalan pustaka jamus lima sada. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndarawati karepmu piye? Kula nyuwun mapunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndarawati, Koko Prabu tumunten negari Ndarawati reja mulya ical pageblukipun. Nanging kula nun sewu tembung dinggo tumbal menika kula nun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limrahipun ing ngatasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndarawati tumunten sak mangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk rempu dados bubuk. Kula ingkang mboten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggondheli pusaka menika. Gusik. Yen ngono sing dadi pepalang Kyai Prabu Ndarawati iki sedewa. Nuwun mapunten, kula mboten dados pepalang. Kula namung matrosanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndarawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih? Ketaman pegebluk menapa mboten? Lah, nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati, mboten perkawi pitados. Nuwun sewu lho. Namung sak menika-menika saenipun dipun teliti, mergi sak menika-menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten kan Koko Prabu Ndarawati. Menika mboten, sak mangke menika kathah wong ngapus-apus, ngaku sedulur ning sak tenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati badhe nyuwun ngambil pustaka jamus miyang jimat lima sada, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndarawati. Wah, yen ngono cetha banget yen to kowe iki ngiwakake marang Kyai Prabu Ndarawati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndarawati. Mbok sengko Kyai Prabu Ndarawati iki panjal maning mungsuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, ati ning menungsa sapa sing ngerti? Kula nuwun pangapunten lho menika. Dewa. Punten dawuh. Wah. Jerweteh ya bedet sewu nepu pategalan. Drewili kaya grojokan ucapmu, Sedewa. Kula wonten dawuh, Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk.
menehake pustaka jamu iki masada marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Keminter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilat Wesi Abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe nom dhewe ana ing negara Ngamarta. Berangan Pandhawa sing enom dhewe. Ning bola bali mesti kowe gawe Kisra, bola bali mesti gawe Geger. Kula nyuwun pangapunten ya Mas, kula mboten badhe damel Kisra. Kula mboten damel Geger, namung kula ngemutaken dateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimut iki piye? Kowe iki bola bali mesti kaya ngono lho, Dewo. Kowe iki mesti nyentulani lembaga Yai Prabu Ndarawati. Kowe ping pira nyentulani lembuke Nata Mantra Prabu Baladewa? Kowe iki ora ngrumangsani nom dhewe. Ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Ora sadada kakean gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka jamus iki masa ben digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pangapunten menawi sedaya maringaken nuwun pangapunten kula mboten ah Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi pepalange Yai Prabu Ndarawati. Yen kowe dadi pepalange Yai Prabu Ndarawati tegese kowe ora nitik marang kabecikane Yai Prabu Ndarawati. Wong sing ora tau ngerti marang kabecikane liyan kuwi mung kowe, Sedewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Mengilih pustaka jamus lima sodo wae cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane. Bayi wingi suruh senengane. Ora bu menika ngendika napa? Aku nek nesu sok ora cetha, ora cetha. Wong kadang-kadang itu wong kabeh padha ngerti padha sarujuk. Meneke pustaka jamus lima sodo kok bayi wingi suruh dadak kok kan cangkem ora. Iki Kresna, inggih kula ngertos menika kok Prabu Ndarawati. Lah kene ngerti. Apa ing ngatasi Prabu Ndarawati ki nyuwun ngambil pustaka jamus lima sodo? Kinarya tumbal wadaling Praja Ndarawati kok ora entuk. Nuwun mampun ten menawi dienggo tumbal menika namung dipun pendhem. Oh, dipendhem apa ora Kresna? Inggih. Oh ya wis. Mau ki aja omong nek aja dipendhem ngono. Wis aku tak takoni kok dipendhem kok nggih. Inggih nyatanipun badhe dipun petak wonten alun-alun negari Ndarawati oh Prabu. Lah, wi ming dipetak ora dipendhem. Nuwun mampunten dipun menapaken ming dipethak ora dipendhem. Nuwun mampunten dipethak menika saminipun sami kemawon dipendhem. Oh padha to, sami. Beda kata-kata. Inggih. Wah. Ya ngandani lho. Dipendhem nengko bakal dibalekake. Nuwun sampunten dipun kondoraken bencang menapa. Sing jeneng ngomong-ngomong menika dipendhem wis ora bakal bali meneh. Dewa. Wonten dawuh. Bisanji iki aku nanti karo kowe. Inggih. Wis sarujuk apa ora? Iya nyon mampun ten, nyon mampun ten lah Mas. Ayo kaki om muni ora, kue muni ora sarujo tak saut tak banting mutar kue, kapok kue. Usen ane, unek nganti disaut, dibanting ciloko. Muni yo iya unek kau piye to? Iya nyon mampun ten boten sakit. Iya, boten sakit. Kepiye? Kok Prabu kendel mawon to? Kendel mawon kan sing perku doro kemawon. Aku melu esmosi aku. Menapa? Melu esmosi. Wong ora iso omongane kok senengane aneh-aneh ora. Kepiye? Kepiye? Iya, mboten mareng, kula mboten maringaken, kula mboten nyaosaken. Lho, nek ngono wani karo kadangmu Werkudara. Kula mboten badhe wantun kan Mas Werkudara ingkang kula ajri piyambak menika Kang Mas Werkudara. Lah kuwi wedi. Ora sawangsulan. Pusaka men diboyong karo Kresna kakangku. Mboten saged. Wah. Mulya pisan, Gas. Mboten saged, Gage. Mulya pisan, Gas. Sedewa, mbok aja ngono, kowe ngerti watake kadangmu panenggak. Nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Iye. Iye, Mulya. Ayo, Mulya wis saiki. Inggih kula nyuwun pamunten. Kula paripaksa tetep mboten saged. Wah, ora iso. Mboten saged. Ora minggat aidak mutar kowe.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitir. Kang mitir aneng asto aneng asto. Werkudara. Nggih. Lah kok dadi si Adi malah mentolo nundung kelawan sedewa. Jer nyatane kuwi kadangmu. Kuwi adimu dhewe. Wah, ilang-ilangan nduk siji. Tinimbangane aku dadi wong tuwa dibaidu karo Adi. Kadang taruna. Ora pisan ora pindho sedewa mesti nyentulani rembuke wong gerang-gerang. Yen dinengke dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacai wis ben minggat yo ben Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji Pandhawa gudang Pandhawa ora jangkep limo. Wah mengko golek cacah kuwi cacah sapa Werkudara kok cacah nggo ganep para Pandhawa nekula kurang siji sedewa tegese Pandhawa ora diakoni dening jagat yen to araning Pandhawa limo. Ya wis ben. Mengko golek sing biyo warake saiki arane ora Pandhawa limo ning Pandhawa papat. Werkudara ku susu ngawur omongane. Pandhawa kok mung papat iki piye? Pandhawa iki limo. Wah, sing arane kudu limo sapa? Nyatane sing siji minggat. Lunga mergo si Adi. Aku ki nek di Paido haru wong ora seneng. Aja kok sedewa nekula maido Werkudara takon minggat. Aja kok nekula Janaka maido haru aku mesti takon minggat. Aja kok Janaka kowe maido haru aku bareng kakangku mesti wis ben nang kono wae. Aneh kowe. Wah, ora takon minggat. Ora wani. Ora wani, ora wani. Yayi. Samangke ngaten nggih mawon. Gandheng kelampan menika tok sumberipun saking ngroko ing Ndarawati. Mila menawi paduka Yayi Prabu tumunten maringaken pustaka jamus klima sada dhateng ngroko ing Ndaraka. Pusaka tumuli badhe kula tampi. Sasampunipun kula nampi pusaka, kula nyuwun pamit wangsul dhateng garing Ndarawati. Menawi negara Ndarawati sampun ketingal padhang, pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula sedewa. Badhe kula ripis pados wangsul dhateng negari Ngamarta. Koko Prabu, pangandika maduka dipun mirengaken sangya para punggawa nayaka sak negari Ngamarta. Mila sampun lincat menapa ingkang sampun maduka ngendikaaken. Kula mboten badhe atur dura dhateng maduka Yayi Prabu Darmakusuma. Dipun sekseni para kadang Pandhawa ing sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para nayaka punggawa. Menawi Ndarawati sampun ketingal padhang tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi denengipun kadang kula ragil. Koko Prabu menawi tetulo mekaten Werkudara Janaka nekula seksenana Dimas Pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndarawati kinarya tumbal wadaling praja. Duh, barep kakangku aku mengkari manut Koko Prabu kula semanggaken. Sabanjuring Yayi Prabu Ndarawati apa tumenika ndur marang Raja Ndarawati? Kasinggihan Koko Prabu. Lah kusik pun kakang terus piye? Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki. Nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging paduka kula agem kinarya tanggelan. Lho, tanggungan piye? Sampun ngantos sak mangke kula menika kininten atur dura dhateng Yayi Prabu Darmakusuma. Sasampunipun negari Ndarawati menika ketingal padhang tumunten kula wangsul dhateng Raja Ngamarta sesarengan ngupaya wonten pundi durungipun kadang kula ragil. Ngono Kresna. Inggih. Yo yen pancen kaya ngono pun kakang mung kari manut. Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Thank you.
aja bebiar katali kau wau. Mus mengker noteng Durawati. Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pusaka pustaka jamus yang jimat kelima sudha ing kinarya nambak rengkaning Prajing Durawati dados sakuling mangke katingal tidhem madaning pasemaka negari Ngamarta samyang enam-enam penggalih nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma satring nunggul pawenang miwah panengah Pandhawa satring Madukara dadak kagiat jroning dina sangutu ing Ngamarta dupi mulat sawanipun Abdi Kinasih Lurah Petruk kantong bolong nerpebeh nerpebeh pindha soto metarangan. Cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng awito dedenceng dencengan Koko Prabu wonten dawuh Yai sak pengeripun Koko Prabu Durawati dereng kemawon kula munjuk atur menika kadidine sowanipun Petruk Kanthong Bolong Sumawana Bagong. Ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngora. Mesinipun Petruk sowan menika tertentu wonten wigatos ing badhe dipun aturaken patuhi Prabu Darma Aji. Ing mekaten dipun timbal ana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak? Menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumuli katimbalana. Ing ngrakon dya nganglungaken jangga nelingaken karna. Midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten.
Petruk kantong bolong Raharjo sak praptamu pono kawan Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang linepatno ing tulak manu Sewa kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing mahabekti kula katur sinuwun Nyaya Petruk kantong bolong dak tompo Pangestuning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan prayoga nunggunmu ngadhep ngarsaning sun sampun mboten kirang prayogi sinuwun pono kawan Bagong padha rajo sak praptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking sambikala kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Nyaya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun mboten kirang prayogi sinuwun Petruk kantong bolong padha rajo sak praptamu pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan Bagong padha rajo sak praptamu Pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Yo, Bagong dak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Slamet tekamu. Wilujeng bekti kula katur Den. Yo, tak tampa. Prayogakno ngene padha ngadhep. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan padha rajo sak praptamu Petruk lan Bagong. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Prayogakno pono kawan. Nun inggih mboten kirang prayogi. Nun inggih mboten kirang prayogi. Pono kawan sakarone padha rajo sak praptamu wilujeng bekti kula katur Ndara. Iya iya. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Bagong padha rajo pangestunipun ndara rakanu nekula bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat terus kok kaya kurang siji ya mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe wong awake dhewe iki ming batur awake dhewe iki ming pono kawan ana priyagung sing ora tindak sowan ngersaning sinten Prabu Darma Kusuma iki mbok menawa ana bab sing wigati mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta siap 86 ngawur urung-urung kok wis 87 dengkonmu kelahiranku kelahiranmu kelahiranmu Pono kawan, wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa pono kawan mara gage matur marang panjenengan ingsun. Kepareng munjatun sa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya iya Petruk ora dadi ngapa nun inggih. Kepareng nadi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Punapata mirahengsun Priyaten waspagung micil datan bo karyo sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnyo bung Thank you.
pun. Ngati tata wadah nasi pun. Petruk gantung bolu. Kena ngopo kowe teko tumuli nangis. Ono ing ngarepanku Petruk. Petruk gantung bolu ngopo? Suman ngeseni kalindro kok tumuli kowe dungkluk. Lohmu netes ono ing jelambra. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh, yang ini kok madang. Ini dia nangis. Lah nangis sebabnya apa Matur? Ono abdi suman ngeseni kalindro nedeng sini kok nangis karepe piye? Iya mboten kuat. Ngrasakaken lampan sing sumadhang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi dados nek kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Ora nangis wae, aku ora iso nangis. Aku wis kentekan eluh. Lah ngopo? Tanggo nyauri debt kolektor. Ora anggu, lalu lucu kok. Aku ndak guyu. Mungkin dados nek kawuningan. Pilih dinten semangkene ya. Bapak niku gerah. Bapakmu loro. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun periksa. Larane loro apa? Lho la iya. Ing atase kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu. Bapakmu ki loro apa? Yen pancen dhewe loro ditambake sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis. Goleke tamba, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang. Bapakne loro nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki salah anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono, kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek loro, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora, ora. Bapak mboten saged omong, bapak niku mung teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Mongko nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk. Ning pun mboten purun omong, mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Kula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Puntal Dewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk niku nyuwun sumbangan. Nagem resake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya terus. Oh apa? Kowe iki ora melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal, sing terakhir bapak kudu cek son. Cek son menyaki cangkemmu. Niku sinuwun. Monggo sarang digunggung kali. Dokter kandungan niku totale kathah sanget. Mila sawanipun Pak Petruk kali Bagong wonten negari Ampartana sepisan ngaturaken soprosal. Apa, Gong? Soprosal.
proposal. Proposal kali prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anak niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang. Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertanyana medhot janji. Masa bapak njaluk lagu terus. Ora. Tegese iki medhot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petruk karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta, aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta sinambi mundi pustaka jamus jimat kelima sada. Lha niku lho wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Saniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika ora mau badhe nyuwun usada saking sinuwun Prabu ndok sinuwun Prabu Ngamarta sakadang kadean supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Mongko wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petruk karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Good day. Good day. Good day iki panganan ya. Good day. Ngoten niku. Terus wonten lambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak ateges. Nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Nek bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe? Muni piye? Kok meleset terus ta, Dru? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan kok aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ming ame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ha sing jeneng wong urip ning alam donya iki ora ming ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane wis mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Ming mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngerusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestekke lara iki engko terus sirna margo layu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadahe bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya dadi kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe ndadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Kuwi tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndaski. Ha kowe kandhani ngayal senengane ora. Mboyo santai. Nek pancen dipestekke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganung, apa isih iso bergerak, kowe golek omangsi
jempolnya bapak dikai mangsi terus engko ama dhewe saya nulis surat dhewe Petruk bagiane semene garing bagiane semene bagome terus dicap go jempolnya Semar duk wes sah milik kita kita foya foya anak apa ya anake Semar masamu anake sapa ayo ning ya kowe kebangetan ora rasa ditangisi wis men ra apa-apa ora meng Semar kowe iso ya ngono to kowe iso nek tuwa saya tuwa ya lara anakmu ya do nangisi kowe aku ya ngono aku iso saya tuwa ya lara lho dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe lho Semar diparingi lara terus engko malaikat teko njabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngulyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sing gong aku tak matur sinuwun mun to diwa iki kersane piye? Kersa rawuh ning ngarang kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa suwan ning karang kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Dara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sata nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangkene. Sinom Prabu Ndarawati mboten legateng niki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sata, mula yen Pandhawa sowan gotang loro. Ora bisa mbaya pustaka Jamus Lima Sata lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa nak? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapo tro nyapo. Nyapo-nyapo kampleng modar ora. Kok iso diastosi Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sata tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati, Werkudara sarujuk Janaka sarujuk Nekula ya mathuk. Nanging Sedewa ingkang darbe atur, Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sata. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Injo. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa. Ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane. Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro. Jaja muntap lere kena tap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon coko wadanani rombranang hong hong ngapa itu? Menengok saling perkara ini aku tadi kaya ngono kelakuannya ngendel kile gagah, ngendel kile rusa, ngendel kile sentosa. Aku mentolo karo dulure dhewe. Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkep ing Pandhawa, sowan ing Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Orang gagas kuwi kulawargane, orang gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndara Sedewa? Petuk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kok ini suruh sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medhun. Wah, edan. Ha, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras, kepras gundulmu atos. Petro ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggon apa? Luputku nggon endi? Sampeyan undung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampean untuk Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampean? Apa sampean ki rumangsa bener dhewe? Ya. Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat.
bener dhewe niku tumrap sampean bener, tumrap wong liya ora bener. Benering bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku wah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumrap wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampean. Wajibe nek beda ibu karo sampean, sampean niku ngayomi karo adimu ku alon. Tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat. Ngoten to, Pak? Wah, ora wae-wae. Iki kula mesti tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliteng Pandhawa niku dumunung tanggung jawabe ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa Gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo Bapak. Pandhawa lima dibutuhke karo Bapak supaya rawuh teng Arang Kadempel. Sampeyan undung terus dewa. Mula nganti Pandhawa menjang kepapat, nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sang teng Arang Kadempel. Bapak sedo. Tegese sing dadi jalaran sedane Bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Loh, mbok diperesake mripate. Rek. Kurang ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kencang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Arang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 Sada. Ndara Sedewa ora ana, pustaka Jamus 5 Sada ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Truk. Heeh. Iki pancen wis sengaja to gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus 5 Sada karo Prabu Kresna. Ana? Injo. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tialot. Apa? Tialot. Toilet, toilet. Tialot, tialot ora. Ngarani kleru kok ora. Niki pancen wis disengaja. Jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate arep gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Truk, tanganmu ngene, Truk. Iya, iya. Tanggo mik. Oh iya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni ya. Mula kang sawu aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowane Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagong. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa lho. Aku ngapa? Hash, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Darawati kan aman apa goblok apa ora? Lho, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikanthi Ayu Prabu Darawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Bedak makan pitik iki kepiye? Eh, sora kepiye kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi pira to? Pirang direke wektu pirang dina? Manut sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengkeh suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhog sisih kilen munculing candhe ayu wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel terus terang kula pokoke wangsul teng Karang Kadempel matur karo bapak liwat ngendi kok apike ha liwat ngendi terus kono belok kiri lurus wae
kaya Kertanyono. Cakepane ngene iki, Tru. Lurus kono, delok kiri minggu wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki benere dhewe, Pak. Mengso miris manaipun ing ngrayeng Amarta karena Petruk kalian Bagong anginipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuni ngelampan ingkang tumanduk wonten negari Amarta tuwin lampan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kalian Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalpatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartentu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Hah, lha kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara? Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lha kok senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Hm? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuhana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat 5 sada. Yen perkara pustaka Jamus 5 sada kuwi iso dijagake, mergo Yai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat, wis kebacut lunga, monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Leng goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora sah digoleki iki mengko ora kelakon sewang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, lah dalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyoke nang aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan, barep ya keluputan, aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yang ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lha kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae, sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus 5 sada. Petruk karo Bagong diuyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku.
aku haru kowe Bagong dikon karo Petruk dikon Sumene sawetara ning Praja Ngamarta sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo Pustaka Jamus Klimasada yen wis jangkep yen wis komplit tumuli mengku sowan ning Karang Kadempel kuwi dalan sing apik yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa apa lamak ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi aku ya ora sudi lho lanjur sapa mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi aja kuwatir Antarja Gatotkaca Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk nyandhet lakune Bagong sinambi ngenteni Sedewa apa dene Pustaka Jamus Klimasada Werkudara penemu ingkang mengkono mau tak kira luwe prayoga tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara lan Petruk karo Bagong sing becik-becik wae itu manjane laku ya Dimas Werkudara nah itu lho mekaten Yayi sampun wonten margi ingkang sae tumulun sak mangke kelilan ana ingkang raka madhal pasilan babar pisan sampun paripurna madyan wepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang rayinedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu budhanu kang padha sembah ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh purna gati ning pananggilan sanut-sanut kundur ngedaton jelok saking dampar kita nggih nampi gambaran gading kadhiraken sangganing perombahan cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampun ngampil upacara ning Prabun kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ubayane Bandera kakondo mawarno Bindo jolo triana seri kawurian Ong Ong Yun mabunten Kanjeng Prabu ing mandura ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Sumadung dawuh
Romo Kyai iku lho Cemadung Dawu. Nyuwun mampunten Po, ingkang putra Penonturjo Cemadung Dawu. Romo Kyai Jodi Mati Cemadung Dawu. Oh. Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sanggane para putra? Boten kantun ingkang abdi kepatihan pun prakuto kula Cemadung Dawu lho. Oh hehe. Bareng wambah barono ingkang sejati ingkang abdi pun pati prakuto kula nun. Ana apa Pakde, Bapak Rama Kyai neng apa? Gatutkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuto wonten dawuh lho. Prakuto wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki ana ngendi? Wonten alun-alun, wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iye saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disudol ing guyu. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi iki wong mati. Ciri wanci isane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatutkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, wakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo. Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa waluya nirmala temah jati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klima Sada. Wis lakon matur ngesane Kyai Prabu Darma Aji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klima Sada. Diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujur lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumi Ratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Ya kuwi Sedewa. Waktu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra. Kinen Gupati wonten pun dilenggahipun paman Sedewa. Dudu perkara kuwi. Saklunganing paman Mustiwa pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujur lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang lara. Mongko wis madhal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa waluya ning Rembulan Temah Jati dadi lemah mulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Nalika semana Petruk kaget, lha kok dadi Pandhawa mingkari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji prasaja, yen to adiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Ngoman-oman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandra wis arembuk karo si Werkudara. Supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel. Nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Klima Sada. Gatot wonten timbalan Rama Kyai.
Antarjo, punten timbalan Romo Kiai. Antaséna, dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk diuyak. Wah, yen pancen ponokawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundhak Pandhawa. Monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ning negara Ngamarta. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel? Ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ono sira ngopo iki? Instruksi. Kusi kek sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Ana sina karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli. Aja dunek ki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk Pustaka Jamus Limasada diboyong ning Ndorowati. Paman ora matuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora matuk, ora iki Antasena arep apa? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep apa? Lho, aku nelesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa. Ning kabeh dawuh wong tuwa iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh. Wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-ting sik, dawuh wong tuwa kuwi apik apa ben ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nresih karo bapak, sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Hehe, dengkulmu mlecot. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu ngundeli Pustaka Jamus Limasada. Pustaka diparingke Siwa Ndorowati. Yo. Kowe ngerti. Uwakmu Ndorowati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti mung ngilih Pustaka Jamus Limasada, kok ora diparingi ngampil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arenggo ngopo? Dinggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditutup tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen to pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa. Ning kuwi duwe ing kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen goncakan Pustaka Jamus Limasada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa gondeli nggone bakal barep kakangku maringi Pustaka Jamus Limasada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwarani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumi Rotawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni. Bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sedewa kuwi tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa kuwi wong bodho, bapak nganggep kuwi mak cilik Sedewa kuwi wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakarmu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat mergo sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Ulah rak tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir majelis Dewa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono,
aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit, Pak Di. Si Bowerku dur aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Mak Sri Dewa, aku sing goleki ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo Mak Cilik. Loh. Wah. Tadi kau jangan nekah anak lagi bi. Wis ben. Wah dasari aku rasa seneng di anak untuk sini. Si Ciwani haru wong tuo, wong goluru nek tak kongkon susu etipe. Kau merkoro susu etipe kok? Wah loro ati boyo nembung. Pak iki tak pe. Pak iki tak pe ngono kok mewatun disak edan. Mula terus yoso apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Rasa nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaken supaya ning negara Ngamarta luwe dhisik aja susu bali. Nanging yen to bergugung utawa wadon sak karemu ning aja mbok piloro. Nun niki ngestaken dhawuh pamit. Nun niki ngestaken dhawuh pamit Rama Kyai. Lamun kawakasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh yo jagat mang sungkur wayang loro jagat dilalah. Lah kok ora pisan ora pindho. Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesthi Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jerep panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuwa aku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lalakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntoning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Amarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng yen tumanduk marang Projeng Dorowati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Amarta. Balik, mandek sik. Antasena. Oh. Ayo, tak goleki lek. Loh. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep ndi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane ora dienggo? Lah nek aku
kudekune negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dinggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumrape awakku lho. Ha. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, marem ku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kosek to. Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku, nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga. Ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek sediwa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora duwe papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot apa? Kot kos kok kot? Heeh. Kos. Ya. Kontoseno? Piye? Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Nadyan aku ngerti kowe iki tresno karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lek, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawinen Padang. Gawinen Padang. Ngendikane Pak Lek sedikersake. Pono kawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo Bapak Werkudara karo Pakdi Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar loro. Ora kok Lek kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumahmu aku ora was kita kaya pamu gedhe Ndorowati apa piye? Aku ki yo sok nolak udan barang. Weh lah edan. Ayo edan. Lah yo madeg pam panarul mak apa? Ora usah sembrono. Yo. Ewang ngono. Yo. Yen perlu wong tuane gawe nen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener kok nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresno karo Sinuwun Prabu Ndorowati, Siwon Ndorowati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponokowan barang mentolo. Ha to? Iya. Engko tak gawene isin. Gawene isin? Yo, rasa kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lek, aku tak lunga. Kuntur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbok kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Rasa ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggapmu sugih kowe apa piye? Hm? Aku kuwi satriya Bumira tau kok kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu ora kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kuwi ora ming lintas darat ning kowe iki ula. Wis ben ra apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakdhe ora sangu, Pakdhe ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo. Tenan yo, Lek. Iya. Wase aku ingin bakal mbabar lelakon iki Antasena. Yo, tak pasrahke Pakdhe Dewa. Wis, kono susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta kok sira. Yo, ati-ati Lek. Ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapane kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya.
Pustaka James Klimasada diboyong Sinuwun Darawati. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kedempel. Mulane kuwi. Ngene wae truk kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen dadi cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madeg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa iki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya orang gleleng. Nek loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngopo-ngopo sediap siap. Tak kon joget we manut kok. Bola apa-apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya ben. Wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali neng Karang Kedempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget atur awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka James Klimasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe ra panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, "Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka James Klimasada ilang terus." Mantane terus pendono. Terus anu wonggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip lah, titit titit. Ini nak mati terus disetrum dadane jeduk jeduk nyawane arep metu mlebu meneh urip sedih lho mati meneh wah ngeri ya Truk mulo wong iki tumindak sing apik bapak iki tumindake apik kok lara ayo monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik. Aku bapak itu minta apa ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iku rung wancine tekan ning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mule wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ra seneng nek gere karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandra Ndara Werkudara terutama. Matur ngesane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe rep yo mangkat bae Truk putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi Truk. Ah iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Dra. Kowe nang Ngamarta gawe kisru nyo tanpa nono. Dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora sato tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau. Kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun ten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Mudar. Ora. Ning diutus Prabu Punta Dewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi ra we. Ayo wedi wong dituku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Udar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ana Petruk Gong. Cangkem iki sing apik.
kene iki adu arep iki teratapan ya ora. Aku sing nang mburi kowe teratapan kok apa meneh kowe? Truk, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Undur karo kanca Ndorjo. Heeh. Dokon nyekel kowe. Modar kowe. Karo Bagong. Modar kowe. Kulo melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis janji loka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak. Glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Roko goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Aku iki wong dhe jati diri arep ora duwe tata krama, ora diunggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top, ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman ngamarta iki sing dibutuhke kaya kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyai ini orang tahu macam-macam apa anane, arpa raiso boso, raiso toto kromo, neng jalan pikirannya beda aro anak-anak warku doroliane, gitu? Iyo. Terus selanjutnya? Kowe arep dikon neng negara Ngamarta, nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaja, Kakang Torjo. Waduh. Piye, Gong? Ah, ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garwaja Ndara Antarja. Ah, terus sampean mrene ngopo? Mbe ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh. Mbe sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malih wonge. Aman aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro ngene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Loh, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapoke wong tua-tua sing tumindake rapi kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadek anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalek. Oh. Mbok kaya fotokopi. Kalen naskah. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Rasa kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa Bagong li ngomong ya kaya bapak jadi pati. Oke, oke. Geleleng iki lho, geleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teko. Sopo iki? Madani aku. Dis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu crot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wadahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya, nggih. Iya, Tri, ya. Ya.
wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku bata. Batok. Wis. Ape-ape Mas. Wis. Wis yo tak tak dadekke Bala Dewa, tak dadekke Werkudara. Heeh. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis yo ning. Wis. Tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjagaku, Tru. Ing. Tete prani mang anak hanung pari coto balume mbak lamun mambeng leru mbak ing samudra hangro. Oh mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana ical wujuding kula Petra kantong bolong semawur kula Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki yo omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilusik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara iki nek arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhe ke sithik. Ngono njeblok. Ora. Kok ora ajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk mutar kowe. Anak kula nang onto sira. Ya. Aku aturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan on. Siap lho, Gong. Oke. Yiu. Ojo lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Pakde Bala Dewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Loh, Werkudara ngopo? Midak sikilku. Iki sok badar iki engko ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjo do tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Bala Dewa tenan. Nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawung iki makmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, si, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah kitae kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing hati-hati. Oh. Kon njur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon.
jagat dewa batu jagat pangestu guru. Uwarku doro. Uwarku doro. Apa? Uwarku doro. Apa? Iki kok koyo ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar para nyoto. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya anakmu Gatot Kaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Do ngaturaken bekti kula kunjawa Gatot Kaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula wendika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatot Kaca. Tak tampa. Pengestune bapak. Tampan ono. Sing ajeg, sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Ging menapa patuku Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wamu Mandra iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kusik, kowe aja ngawu gawar ngawur. Hm? Sing akon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Iki Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku bisa iki kok ketemu. Lho kok dadi kowe iki apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba to? Ih, kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan mencari papat. Inggih, monggo wonge 5. Inggih. Lah kok menjadi papat? Ing paman Sedewa Kesah Adri Prawi Kanjeng Rama. Mangke Petruk Bagong Wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun jawis supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian, edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trimakne lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponakawanku. Kuwi katresnanku. Werku Dara iso kaya ngene iki mergo pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku kini udah terlalu rendah. Aku nanyu orang gede ki, gue orang mampu karo kepentut-pentut lah aku. Aku wah, nontonnya dus. Mulane kok aku kok, itu mampu apa tuh kok? Muleng wae. Ojo gede cilik, hah? Ojo gede cilik. Aku yang alami ya. Gede cilik kita salami. Aku nanyu orang ya sok gede sok cilik. Podo karo menang gede sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apa itu dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Ki kandel ora kan kene wae. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Wis mentro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati, ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Wah, Tru. Grup yo andrep. Kayak ini nandani nek ono patroli ngono. Dadi ngiyun ngono ae. Kayak iki tes larang-larang bayar larang-larang kondulanan. Heeh ya. Ayo. Menek ndoro entul jotengan ngene ati-ati lho, Gong. Thank you.
sembah pamekti wong Mandura. Yo, Antarja tak tampa. Pengestuku tampan ana. Luwih nggo jimat maripit daerah ning kasandursan. Rama Kyai kuwi ngantarakan bekti. Rama Kyai. Yo. Antarja tak tampa. Pengestune bapakmu tampan ana. Luwih nggo jimat maripit daerah ning kasandursan. Kang menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgodani sampun dumugi mriki? Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Torto jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakku ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya aku ora kongkonan wis kapok kongkonan Gatotkaca kongkonan kon tuku kerokan jenggot ditukoke garu kumpule atos iya sadar ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Lih, mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yodipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa, Antarja. Weh, lha kok kaya ngene lakon. Wis lunga kok? Wis. Wis lunga kok isih wah. Aku iki lek omong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau gedhe kedhep ya iso. Wah. Wis aneh kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan. Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik sok njeron. Bumi aku ndelok liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa, gretel nenggala. Piye? Kena nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing modho rupa Werkudara, suduk kuku sapa nyono. Poncanaka. Poncanaka. Piye, ora cilaka. Mung biasane dagelane pon kacamata kok sapa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora sawedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki petuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedhang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Nek disuduk pas nggo dodone bapak penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wis. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku tak-tik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Mundur apa? Kula menika malah bingung, wah. Bingung piye?
menapa Kanjeng Wuh Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Wuh Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Wuh Prabu Mandura. Wuh Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kusik-kusik. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo Petruk karo Bagong. Lah malah kowe bali-bali dawuh karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak Rama Kyai Ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kusik Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngaturi ki mawon. Bloko suta ki mawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Bet. Lho. Apa ana manungsa sing modho rumah karo Baladewa? Sancai pula eblek, lanet kuku karepe dhewe. Werkudara, aja menemae. Jane wong daplok menungso ora tatanan wani modho rupa Ranata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Iya jagat Pangestu Ngara, kadhangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Loh kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki ana Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Tidak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora ning kene wae, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan arepe dhewe Werkudara. Apa? Lagi kon manungsa. Buku arepe dhewe wae, aja ngawuh kawar-ngawur. Ini Ranata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu apa? Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe gredhe mengko modar tening aku, Pak. Pure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Yeah. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok, Gong. Meniso suwe le perang lho, tangis-tangisan iso suwe.
kadang lo tak gue mikir lianin bal-balan mau ngopo. Wah Bagong enggak. Wah ngopo tadi warku dulu gak ngerti. Wah orang ngaku ngaku sopo singgawi putrane anakku sopo ngantar sino. Wah setan ayo bali kaya wingi uni le bali piye kole dandan ora ngerti kok. Wah Antasena kowe nanti le aja mirang-mirangke bapakmu. Dasmu anak mirang-mirangke wong tuwa sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani aranku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Lima Sada mbok weneki Siwandarawati. Ya nek Siwandarawati iki Siwandarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggo alasan nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero.